Lodrok RRI Surabaya Lontong janur paribasane menawi lepat kula nyuwun kunying arak pangapura pura kesenian kita seni Jawa Timur asli gambar watak diriran pribadi sejarah lan riwayat perlu digali sing selaras karo jaman saiki mulane kanca seniman ayo padha manunggal junjung tinggi seni tradisional perlune kesenian kita gampang dikenal asale seni daerah dikawenang nasional PT nutuli upo soros titik gak dadi apa semanten kidungan kula monggo mirengaken ingkang sekeca
wong tuwa biyen ngambut gawe lodek aja kekiren tegak nimbolno dendam sentimen pancene gak biyen lodek yo gak saniki pancen ana wong duwe sifat iri dendam sentimen lodek drengkilan serai sing ditiru danang tuna karo sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak lodek kudu mawa hitungan ojo nyebal lodek teko penatan sing paling penting lodek kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodek pituture wong tuwa kanjarane akhire dina Kadang cuma sak lembar tuku merang digawe apa aku nang warung lari gak bayar bareng aku metu disrampang koto ngono iku sing salah sapa tuku tahu wis gorengan disawat kenek gegerku melaku sampai geloyoran menungso urip dolor ana alam donya ayo nglakoni sabar uga sing arimo ayo ati-ati momong jiwa lan raga sebab iki donyane
wis katon atuhu mulane iso dolor ojo gampang jopriya supaya gak ndadekno sumpere per aku ngeling ana dolor donya iku titipane sing kuwasa nek wis wayah entek kait jaluk se apuhu donya ngono dolor tak ibaratno kerang nek kemleleran sak dalan senajan numpuk sak pirang-pirang tapi nek kenek musibah mesti bakal ilang aku ngomongno dulurku dhewe saben dina pamer donya lan donyan gak ngailingi bibit kawetane akhire donya bandane entek saiki jerit karepe dhewe aja kabeh wong seneng ngumpulno donya tapi ojo sampe digawe sembrono donya iku titipane sing kuwasa nek wis wayah ilang angel dibalekno tapi akeh wong sing gak percaya nek donya iku marakno mala ana buktine akeh wong tega wong tuane dhewe sampe tega miloro pancen iki jaman wis edan sing gak melo edan jare gak keduman ala sedidik digawe gaman sebab duduh nek awake ya preman kampungan gak delok anggere oleh barang ana wong liwat langsung diadang kareng mudhun dadak langsung ngunus pedhang namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat borong keresa kembang turi mekare sore ladro karari kancane dewe kancane dhewe apa dulure dhewe ya dulur ya kenek kanca ya kenek kancane dhewe dulur dhewe apa bolone dhewe mungsune dhewe ya kenek lho sebab ngene lho mungsun enak kanca siji gak kaya kanca loro terus enake kanca loro gak kaya kanca telu enak kanca sak donya kanca sak kampung lho ya iku sak donya wis tambah luwe akeh wis dibadhe dhewe isap ya enak kanca sak donya dan akhirat isap kaget ya apa ya kadang-kadang kaya musuh mah ya iya heeh musuh apa musuh dalam selimut kan ya kanca ta musuh yang mengenakkan iki lah iki mang kanca terus bolo heeh musuh dulur lah iki kok musuh lah musuh dalam selimut
Lho. Kok ono dhisik mangan aja dipedhot. Aja dipungkel dah wong ngomong iku. Oh, dadi ana terusane iku, Mang. Iya. Aku mangke terjebak oleh musuh tok iku. Musuh dalam selimut. Nah. Iku kaya ana artine. Apa iku? Empo. Lah yo kan ono. Wah, iku paribasan bagaikan musuh dalam selimut. Iku artine ya apa? Lihat-lihat konotasinya dulu. Ono sing ini dalam suatu keluarga Iya. ya. Kata mendukung, tapi gak mendukung. Iku Kata sinkron gak sinkron itu jenenge musuh dalam selimut. Ono istilah padanane meneh. Apa duri dalam daging. Nah, ya. Duri dalam daging gak kena dipangan rek. Kena Banten di presto akhirnya. Mulane Cak Isap, Iya. wong iku aja duweni musuh. Duh, ya iya. Musuh satu itu sudah banyak. Tapi Kanca sewu iku sik kurang. Iya. Makane wong nek duwe musuh, nang ndi gak kepenak. Oh, ya jelas lah. Wong Aku duwe gak musuh setuju kan iku. selalu Kudu duwe musuh wong. Loh. Kan itu apa sih karep mobil? Bermusuhan dengan setan. Oh. Ayo. Bermusuhan dengan iblis. Tuh. ya harus bermusuhan, harus. Lho, Arek ngene lho, bersekutu. Bil. Aja sampe musuhan, ya apa carane iso ngapiki karo setan nah ngono. Duh, sampean kate api karo setan. Lho, ya sampean dadi keluarga setan. Lho. Berpahala soalnya Cap. Ngono. Nulung anak setan Wong kan berpahala. iso apik barek menungso, Iya. iso apik barek setan. Carane ya apa? Ngono lho. Menurut awakmu ya apa? Menurut awakmu? Ya apa? Menurut iki lho, sapa senan? Iya apa ya? Ya apa? Carane ngapiki menungso. Heeh. Ya carane ya apa ngepiki Ngepiki setan. Ngono lho. Ya awak dhewe kudu nulung anake setan kecemplung kali. Ngono ya. Ya. Ngono ya. Setan seneng, menungso ya seneng. Tulungan anak setan dhisik. Lah. Oh iya. Yang jelas sebuah narasi, kata-kata, terutama di era yang digital seperti ini, kadang lek nggak dicermati bisa menimbulkan salah paham. Betul, salah Abraham. Iya. ADW nulis WA, Iya. kan? Apa cak? Karena bahasa tulis dengan bahasa lesan itu beda Beda. kadang-kadang kita memaknai beda. Contoh Karena nih. ketika bahasa lesan itu ada diksi, ada tekanan itu surasane wis beda ya. Contohnya Ya, WA, Ma. Cak Insaf ayo mangan. Oh, iku WA. Mangan Iku lontong bentuk balap. tulisan. Ah, Iya. tergantung siapa sing maca. Ah. Tapi lek ketika dibaca dalam emosi yang tinggi, Ah. Cak Insaf ayo mangan. Loh, beda lagi ta. Iya. Itu diungkapkan dengan kata-kata. Kontek lihat, Dan lihat intonasinya konteksnya. beda. Iya. Heeh, ya gak enak. Makanya. Lo tunggale misalnya Cak Sabil, Cak Pendi, Cak Kusnan mertamu nang omahku. Tak sugui Kapan? umpamane. Alah, umum. Lir saumpamane Iya. asung lelir akeh tumane. Lho gak ya. Iku mertamu nang omahku umpamane. Dino apa iki dino apa? Dino apa? Malam minggu ya gak apa-apa. Rungokno ta Bil, rungokno Bil. Rungok sik ta, Bil. Tutuk lho, tutuk. Manggil lah. Iya. Ngomong. Umpamane Nek minggu aku gak iso Sab. repot ya. Repot aku. Cak Cak Pendi repot. Gak situ. Cek, kita tuh ngomong dhisik. Repot ta? Enggak tak jawab dhisik. Aku ya repot gak iso jelasno. Ngono iki lho. putus asa ngono. Gak wis aku gak sido aku. Ojo erosian apa. Aku ya gak erosi. Tutupno. Lah, Wong ngene iki, bahasamu kata-katamu tidak mengenakkan. Iki jenenge setan ketemu setan. Kembalian. Tutupno Sab. Kakak, aku wis repot gak sido. Ojo ditamoni aku. Ojo ngono. Wong nek ditamoni biasane nek lungguh subuh gopoh. Nah, Jo aruh subuh. Maksudnya- Sab gak gopoh belas. lho ya gopo sak siapno mangan, tak bleno PT umpamane. Lah kari mersilano mangan biasa monggo dar. Nang pangan. Lho ya gak enak kan. Ya ndelok PT iku Sama digoreng. konteke mau ngawe. Gak tak culno. Lah kok nek kepingin iwak petik nae. Iya. Ya kok dulina rono. Nang ndi? Ya nang omahku lah. Oh. Pitike tak cekeli tak gorongane penorono tak beleh. Kok gak enak. Gene pitike. Iya. Perkara camilan nang omahku. Oh iya nang. Bojoku wis salah ngetan. Alhamdulillah. Suka ngetan. Heeh. Ngono kon teko ditetel. Yo. Nek perkara ngombe ning nggonku Cak. Oh, gitu. aduh.
Ngombe. Iya, apa ngombe? Jaluk anget, panas, dingin. Loh, Aku iya, biasa anget, Cak. Anget. Iya. Komporku gas entek. Oh ngono. Ya. Mangan wis krasa gak enak mertamu nang arek telu. Enak ndi arek iki dikek kenal pot ae. Kayak ono banyune desel anget. Tapi Lah iku apa Cak Pendik? Berita rek. Oh. Berita gembira. Alhamdulillah. Berita gembira. Ono situasi awak dhewe woro-woro no radio, woro-woro no panggung, ya toh, ternyata wong sing ndelok penampilane Ludruk RRI di daerah Cerme kewingi, satu persatu iku datang langsung ke kantor RRI Surabaya. Alhamdulillah. Mangkep ta? Kak, sambang. delok towere iki Sambang. tagak. Gak ngono kan, tergantung bagaimana cara kita itu mempromosikan, menawarkan. Bener, Cak. Betul. Lu wis gak oh, Iya. kan gak karena rugi kan goblok kan. Nah, karena enggak siji. Iya, gak enak. Nah, monggo Bahasanya dulur. harus dengan santun. Nah. Tujuan yang baik disampaikan dan dengan Monggo baik juga. dulur. Contohnya kayak lambene dengan gada kerso mantu sunatan 17-an. Koyo- sedekah bumi. Iku koyo MC campur sari. Lho, temen iku sing gak rela kayak terapnya iku. Iya, ya kayak MC-ne campur sari. Iya, iya. Iku sing gak terap. Cocok kan? Iya, Monggo dugi teng bubur bandari. Nggih. Salah satu cara iku. Iya. Tak tambahi kok. Gitu lah. Alah Apa? gak larang nanggap RRI Ludruk RRI gak larang. Nah, 10 juta ngono rek. 10 juta 10 juta ngono. Iku panjere. Iya. DP-ne. Lah terus Ah iki beritae? mari awak dhewe konggone Made. tanggal piro kono? 28 ya. Ya, 28. Main nang tak beras. Tanggal 20 tambah beras. 20 tambah 20, beras. ya. 28 nanggone Made. Iya, iki Surabaya. waktu nang tak beras iku ternyata ada salah seorang panitia, grup panitia sing delok pementasane Ludruk RRI tau beras. Terkesima. Oh. Terpesona dengan penampilan-penampilan Heeh. konco-konco Ludruk RRI Surabaya. Iya. Terutama MC Campur Sari. Wah, iso anjen gagah ganteng. Iku anu tak pendi iku ah. Soale sing delok Ludruk RRI termasuk sing delok campur sari. Nah. Didungakno rezekine Iya. melimpah. Iki Mas Hengki guyu ngene iki. Hengki nek krungu Oh. guyu ae ngene iki. MC ne gawe jas mobior. Wah. Ana permintaan iki. Malah diobong. Ana permintaanku lek Ludruk RRI main campur sari main jam 6 ae dhisik. Nah. Sing njaluk ngono. Karena Kira-kira- MC-ne sanggup ta gak? Ya sanggup ae rek. Sanggup ae. Masih gambaran durung teko lho tak. Sregep arek iku. Iku Lah, perlu dirono, Cak. Iki salah satu panitianya. Iku panitia sedekah bumi Desa Betiting, Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik, Lore Tamberas. Oh, berarti tambah beras ini. Ya, iki ngundang awak dhewe tekan menghibur masyarakat kono tanggal Piro ya? 26 26 apa, Cak? Oktober. Oh, Oktober. Berarti Iya, orang yang Bulan- selawe rek. bulan iki, Bulan Rek. iki, Bulan Rek. iki. Iya. Iku Gresik Surabaya rek. Iya. maksudnya Kalah dhisik aja. Aja ngerti ulo. Boleh aja cepetan ae cepetan. Ngono lho ya. Lah iki ayo salam-salam ke para panitia kabeh Sopo ae, ya. Cak? Iki para panitia pelindung iki Bapak Musyoli. Musyoli. Itu Musyoli lah ya. Iya, Musyoli. Iki kepala desa Betiting kono. Terus ketua panitia iki Bapak Urip Suyanto. SPD. Kemudian wakil ketuae Pak Imam Rosidi. Kok jeneng mirip-mirip Pak Rosidi kok ya. Oh iya. Terus sekretarisnya Pak Zamari Malik ya. Bendarae Bapak Fatik atau Al Faisal. Ya, Pak Fatik Al Faisal karo Bu Yayu Istiqanah. Nah. Ya betul. Seksi hiburane rek. Siapa iku? Haji Ahmad Soleh. Ya, karo Pak Edi Supriyono. Terus seksi donatur lapangan Pak Janadi, Ketua RT RW Desa Betiting, Kecamatan Cerme, Kabupaten Gresik. Seksi keagamaan Sopo, Cak? Bapak Haji Nur Fauzi. Pakai donga. Ya, karo Ustadz M Asyad. Ya. MS. Ono sing gelare Duit dasat itu ya. Asad. ono sing gelare SPD dadi apa? SPD mau wala. Ayo. SPD iki mau ketua panitia. Oh,
apa SPD? Iya, SPD apa ya? Sarjana pendidikan. Nah, Esa. nah sarjana hukum. Aku ya SH. Dadi sarjana hukum ngono lho ya. Kan SKP. Apa SKP? Ya sekolah karepe gak sekolah. Terus seksi konsumsi nih. Nah, iki. Bu Siswati, iki ibu kepala desa. Mbak Desi Suryaningrum, Nur Hayati, Sri Munawiyah dan Afia Sunani. Si masa akeh bayare. Omong ono, ojo asin-asin nemen rek. Soale iki ludruke kan darah tinggi. Iya. Garingan apa Oh, nyemak-nyemak? sampe lu dure buder kayak ya. Terus seksi keamanan nih. Tapi aja lagi-lagi ya. Ya pet. Seksi keamanan nih, Bapak Ali Murtiawan karo Pak Abdullah karo Pak Sandiyanto. Seksi perlengkapan nih, Pak Mas'ud karo Pak Wagiman. Mas'ud. Li 26 Oktober 2020. Aku nek gak salah dino Minggu iku. Minggu Ya. Dina Minggu sing tak tunggu. Nah, ya. Tadi dina minggu ditunggu dong ngene Petiting. Tapi ojo Kecamatan lali. Cerme, Kabupaten Gresik. Semboyane sing penting. Iya, Cak. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Berempat RRI suara budaya. Surabaya. Sugeng dalu sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 Suara Budaya Surabaya. Produser Sukasih SE. Produser pelaksana Afnani Hawari SPD MPD. Ketua Purbandari SSN. Ide cerita Cak Insap. Sutradara Cak Haryanto. Dalu niki ndamelampahan Temen Bakal Tinemu seri setunggal. Konco-konco ingkang nampi dapuan Cak Sabil dalu niki dados Doni.
Sarah dipun lampahaken ning Wiwi. Jono dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Ning Purbandari dalu niki dados Rifa. Pak Wiryo dipun lampahaken Cak Pendi. Bu Siti dipun lampahaken ning Ami Sanjaya. Pembantu dalu niki wonten Cak Insaf kalih Cak Kusnan. Cak Haryanto dalu niki maragani dados Karman. Wontene ning Murgiati dalu niki dados Bu Warti. Cak Ning giaran ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kiai Macan Putih lumantar ruang kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Penata gending dening Cak Trio Umarwanto. Operator dening Cak Isnan lan Cak Bambang. Pengarah acara ning Ami Sanjaya. Wusana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Sumangga. Oleh-oleh tambah sembarang kurang apa-apa kurang. Omah pindah-pindah dapat omah akeh, pindah nggon, pindah kos-kosan, mange kontrakan, saiki ganti kos. Nemen kok nyambut gawe rok-rok asem akeh gak nyambut gawe ngene lho, dadi wong wedok gak jengkel ngene kate anak-anak ya Kak. Anak-anak dipang Pak dadik. Iya apa sih? Biasa ana jahe ta kopi apa teh. Halah. Jahe kopi ku sembarang iku kudu ana ngene-ne. Ngene apa ngene yo? Anu ta karet ta? Ya duwe. Oh, sampean niku 3 tahun lho Mas awak dhewe Mas. Pindah-pindah omah dapat omahe dhewe. Dik Sarah bojoku sing ayu dhewe. Lho jelas nek aku ayu kedien. Sing lumayan cerewet. Lho, gak dicereweti ae. Gelani sampean tak cereweti ae ya klumbrak-klumbruk kaya sarung amoh ngono kok. Kate maneh gak dicereweti, aku meneng ae. Sida. Sampean ku nek gak dijeguk, Mas. Temenan. Gak jingkat blas. Aku ceguken ta ya apa dijeguk lho. Dadi wong kok aja kesabaran. Semua berpol sama niku sabar sak sembarang kalire. Dik Sarah, sadurunge awake dhewe membina rumah tangga, sepakat ya berumah tangga mencapai hidup yang samawa. Ring tagak biyen. Iya karepku ya ngono, tujuane ya ngono, tapi kok tambah koyo ngene Mas, mange kontrak. Lho, kok lho saiki tambah muwodho nanjlok-njlok kos. Ngene lho, nek ana unen-unen sih. Lebih baik kecil dulu besar kemudian. Artinya awake berjuang dulu menapak anak tangga 1, 2, 3 dan berikutnya mencapai puncak kebahagiaan. Ojo bahagia terjise suwe-suwe dadi tidak bahagia alias susah. Pinter nek teori. Teori tak percuma. Sama niku saiki ku awak dhewe rumah tangga iku realita, kenyataan. Kenyataane ya apa saiki? Mangan
esok mangan, beduk gak mangan, sore nonop-nonop dolek utangan. Aduh, Dik, salah, pegel aku Mas, isin aku ngalor ngidul dolek utang kok pindah kos kene akeh utange, besok bayar kos, apa pindah maneh. Ngono, apa pindah maneh. Aku lah yo duwe isin sih Mas. Sik mandek kok dulu wong sepure ana stasiun sampean ngomong kok gak ono mandek sik. Hakikate wong menyusun rumah tangga iku ya awake kudu bersinergi positif. Dadi lek bojo metu sampean kudu mensupport dengan doa ya. Gak ono ceritane sik tak bali. Biyen sadurunge awake dhewe sepakat membina rumah tangga sama Mas Doni, apapun yang terjadi pada Mas Doni, kita berdua, aku Sarah mendukung penuh. Senajan paribasane sedina mangan rong dina poso tak lakoni Mas. Setelah Mas, sampean ngomong mendukung penuh. Lah nek sampean gak nyambut gawe tak dukung ae terus mangan apa? Kate mangan cinta. Ini lho Dik. Ya pancen wajibe menungso iku kudu saben dina ana gawe sing digawe mangan. Tapi kan yo kudu ono prihatine sih, Dik. Prihatin, sampean nyambut gawe wingi melok tukang iku. Tak lakoni. Nah, dilakoni seminggu prei. Iya. Mari ngono maneh iku. Sampean melok ndi ku? Nguli nok iku gawe gampenge banyu iku. Ya nek dibayar sih, Dik. Ya dibayar, tapi gak cukup Mas. Utange awak dhewe melebihi teko penghasilane sampean. Tak durung-durunge wis utang. Dik Sarah, cara memanage rumah tangga itu kudu disepakati. Lah sampean durung-durung wis njaluk gelang kalung. Gelang kalung iku karepku iku yo nyelengi Mas. Masa awak dhewe rumah tangga terus pindah kos-kosan. Lho apa awak dhewe gak kepin celeng-celeng? Ya kepin duwe omah. Lho omah pancet tetep ngono lho Mas. Ya sabar to ngene lho. Sementara nek pancen kebutuhane mendino iki terutama kebutuhan pokok ya sembako itu sampean kan iso nyilih-nyilih dhisik sih ning tangga. Diantar sementara sementahun 10 tahun iku. Lanwun. Sopo iku sik? Sopo? Lanwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Krungu kok. Sepi tapi sik Ya, gremeng-gremeng. Sampean iki sing nemoni sapa iki? Lanwun. Sing nemoni sampean sisok gegeri. Sik intipen sopo? Gak usah wedi pancen wis tanggung jawab awake dhewe. Bukane mari lawan. Ayo. Kok suarane Cak Kosan Mbak Insap? Aduh, aku Nah, ini dihadapi dengan tenang. dihadapi apa? Wis petang bulan kos-kosan iku nunggak Mas, gak Kakek nagih to? bayar. Ya jelas iki madhep ana nang ngono. Eh, Kaya lanang-lanang. Monggo. Nah, Oh, lak ngene dibongkar. Mumpun kula krungu ajeng bongkar apa wah, ada dipaksa apa mboten apik niku. Ayo. Mestine sing ngomong ngono iku ya aku. Awakmu. Ya apa sih? Sing isin niku Ngomong sing genah. Ya, apa? Ngomong sing genah. Ayo ngomong. mesti sing ngomong isin niku ya awakmu kudu perasaane isin. Soale awakmu ngerti, petang wulan gak bayar kos-kosan. Batas maksimal pinten? Duh, Kudune bayar ya kudu setiap bulan. setiap bulan. Iya, Sik tak cak insap, wong jek petang bulan gurung jangkep setahun petang bulan. Ojo ngomong petang bulan. Sak bulane awakmu wis mestine kudu diusir teko kos-kosan kene. Ya sampean Mosok kan gak ono toleransi. Gak ono. Sampean lak ganteng ah. Cak Kusnan cak insap lak ganteng ah. Wis, Mbak ya, Ngerayu. ojo kadek ngerayu. Gak ngerayu. Bon. Kenyataane sampean ganteng. Saiki ngeten nggih Pak Doni. Sampeyan niku kan tiang jaler. Iya. Podo sampean ya Maksudku sing tanggung jawab anane keluarga sampean iki. Nek sampean wantun kos, mestine sampean sanggup bayar. Nah, Ngoten lho. iya iki bener, tapi ojo malah kerek ngono cak wedi. lho, yo cek wedi awakmu cek bayar. Ngerti enggak? Petang wulan iku. Gak kok bayar.
aku ambek Kusnan iki bayar aku ya dipotong karena gak berhasil. Alhamdulillah ya apa sampean? Sampean berarti wong apik. Wah. Loh, Ya apa gak nolong ngono, bayar aku iki dipotong. Mergo gak berhasil. berhasil nagih kos-kosan iki. Sik tak lacain sik tak kosan. Masih sampean tekek sampe melet lho. Gak iso metu wong anjene gak ono sing tak Tapi bayar. janji tetep lo bayar. Lah ngene kabeh iku mau. Wis ngene-ngene, Gus, aja dikei kesempatan. Mulai 1 bulan iku ya janji. Janji maruna 2 bulan, janji maneh 3 bulan sampai 4 bulan. Iki jek janji maneh. Tenonge dilumahno. Artine Omonge digenahno. iki aku gak percaya. Kapur baru sak lemari. Apa iku? Getabrus gak mari-mari. Wah, bener. Wis gak Wajibanku bayar kos-kosan. Iya. Iku lek ono. Lah, Nek gak ono kan janji semoyo. nek gak ono, ya ngaliyo. Lah iki kos-kosan iki nggone mbahmu ta? Ojo ngomong Kok- Cak. Nek ngene aturane, Iya, Bung Doni ya, Bung Doni. iya. Bung Nih, Doni. iya. Kok jenenge lali kok katenake. Wis, Jenenge lali. Kan Doni jenenge. Diceluk Doni lali. wis ayo anu, Gambar rasaan. artine Ya minggir kono nang gone pojokane desa kono. wis pokok iki wis terakhir. Awakmu nek engko gak ngelunasi dina iki, wis 4 wulan kos-kosanmu iki. Awakmu kudu ngalih teko kos-kosan iki. Ojo kereng. Wis. Loh, Cak. tanggung jawab aku. Agustus Ayo. Januari. Artine Ya putus gak putus dina iki, Sap. yo Ya apa? Agustus, Februari, Maksudnya? Maret, April, Mei. Loh, Iya Cak, sik tak Wis, Kak. wes ya. Iya. Janjimu lah ya. Loh, ngono iku sampean gak ngisi-ngisin aku ah. Macane ngene iki apa sing dibayar? Apa? Dipangane gak ono. Sik tak usah sik ya, Dik ya. Sabar ya. Sik Aku gak kuat Aku tak ngene iki, metu, gak Bek, kuat nongko. aku metu nang ndi? ketemu barek bolo kanca iso Ngomong tok ae. nulung aku Mbak Erit. Nolak nyambut gawe sing bayarane gede ngono lho, Iya, Mas. wis bismillah tak niatane nyambut gawe. Mas. Alah gak diraken taman tinggal nyengkreng. Iki lho iki gak dingkesi ta, gak pindah. Mas. Wis ngene iki mang mari goreng-goreng aku karek ngirim-ngirimno ututene wis tak dhewekno. Goreng kacang tak darno adem. Engko nek wis adem tak plastiki. Nek diplastiki cek panas iku marai ngeringet, gampang ayem, gampang mlempem. Wis ngene iki kerupuk-kerupuk wis tak gorengi kabeh. Karek plastiki marung tak rentengi tak kirimno nang warung-warung. Nang ndi bojoku mang? Jaluk kopi digaekno kok ngilang. Babane wis tak jakek meja kene ae. Aduh. Pak. Teko ndi njaluk kopi wis digaekno kopi ngilang. Iku lho, Apa? kos-kosan di pojok iku lho, kon Iya. kene meja. Sampean? Iya. Walah. Wis gruwebeken aku. Tonggo iku sejian kok gak sungkan ambek liya-liyane lak ngono. Ya ngene lho Bu ya. Ya apa? Wong padha kose iku kudune duwe rasa rumangsa. Nek kos-kosan jejer-jejer mungkin nek bendino geger. Kan iki kos-kosan dempet. Iya. Ya, kan yo ngrebeki tanggane sih. Ya iyalah Pak. Tapi awak dhewe wis menyadari, awak dhewe nduk kene tuwek dhewe. Liyane kan sik nom-nom. Ya iya, tapi kan ya awake dhewe terganggu. Apa awake dhewe iki ngomong nang ngene tuan rumah ae enake. Enake ngono enake. Engko nek awak dhewe mutusi gak enak sawangane. Ya engko iya nek awake dhewe ngirekno dhek iso nampa nek Lah. kan dadi gegeran. Bapak gak ngono. Iki mang aku wis goreng-goreng wis mari lho Pak. Engko tak jaro adem, engko tak plastiki, engko ewang ngono ya Pak ya. Ya tae wangi gak apa-apa sing penting awake dhewe iki
cukup. Dinane ka utang ilang. Ya. Wis mangan ya apa onoke ngono lho Kak. Ngono ya Pak ya. Macem-macem. Gak usah neko-neko. Iya sak onoke. Paribasane mangan-mangan sambel tempe ngono ya. Wis pokok awak dhewe ayu sing rukun. Gak usah geger kaya tangga. Ambek maneh Bu ya. Wong nek gegeran bendina rezeki ku waduh. Gak wani nyidak rezekine. Iya. Makane awake dhewe iki ning kene kandhenge contoh tangga-tangga kos iki ya. Iya, Pak. Awake dhewe atasane dodolan sampean tak kongkon tak gaekno dagangan nduk meja ya sampean dep. Aku sing goreng-goreng sampean sing ngedep. Ngono ae awake dhewe gak sampe utang-utang tangga. Tambah tanggane utang awake dhewe. Lah iya sih. Nek awake dhewe ono iku ya selang ono. Soale kan sing kos ning kene omah ya ada-ada sih. Iya. Eling-eling pas awake dhewe ganduwe kadang-kadang ya ditulung tangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula sampean, Dik. Nggih. Enten damel napa? Kula Doni. Kok dungaren? Tangga kos kok wis ngerti. Bu Warti. Enten apa? Nggih. Mboten kok longgar nika iso mampir mriki ngoten lho. Mboten geger ta. Kula wajeng uluk salon niku ragu-ragu. Mboten napa-napa. Kula niki sungkan kalian jenengan nih, Pak. Lah napa kok sungkan? Nggih, ketinggalane jenengan senajan nyun sewu nggih berdampingan kalih kula mangke ning tangga kos-kosan tapi ketinggalane kok ceria terus ngoten ayem wonten. Ngeten lho Dik. Urip meniki enake niku dinikmati. Dadi mboten usah kemrungsung ngoten nggih. Kira-kira nek digayuk niku mboten iso nggih, mboten usah ngoyo. Wonten nggih, Pak. Nek kula rungu-rungone bojo sampean niku kaya kurang nriman. Nggih, kaya sampean niku kaya ganok ya napa ngoten lho perasaan kula niku. Kurang ngoten ta ya napa. Nyun sewu sakderengipun. Nggih. Mboten ateges kula niki ngudal wadi kula. Mboten tapi nggih pancen nggih mbok nami menika sampun dipun takdiraken dening Gusti Allah kula kedah rumah tangga kalih bojo kula namine Sarah niku. Nggih pancen nggih rada cerewet. Tapi emane niku kula jane nggih suwayang. Tapi kula dicereweti ngoten nggih mboten saged bales cerewet niku Pak. Pripun niku resepe pripun ngoten? Resepe sampean kudu ngekeki kaya sing cukup. Nah, ngoten. Nek sampean kayane cukup, bojo sampean nggih mboten muring-muring terus. Lah niki meneng sing abot nggih syarat setunggal niku wau niku mboten saged kula penuhi. Ya siji Pak ambek awake dhewe. Tapi napa Bu Warti menawi mboten dipun paringi kaya saking Pak Karman ini napa nggih mandel mawon napa nggih cerewet tapi pripun wonten? Nek kula kalih bojo kula niki bojo kula kan didi iso usaha dhewe. Dodol gorengan ngeten iki. Dadi titik akeh ndi kaya. Loh, sami jane Pak. Bojo kula nggih usahane pun morak-marik. Usaha pados utangan teng pundi mawon wis sampun. Lho. Maksude mboten golek utangan ngoten mboten di sampean rumah tangga kan sik padha nome. Sik padha nome niku sik jangkauane niku panjang. Bojo kula niku nggih kreatif, saged nyimpen-nyimpen. Nggih. Dodol-dodol, celana kula pun entek kabeh didoli, Pak. Wah, ya apa, Pak? Ancene sembarang niku ngeten. Dik nggih nyuwun sewu. Nek sampean niku ben dinten gegeran mawon rejeki niku ngadoh. Mboten nggih. Kula niki masih dodolan ngeten iki. Kula kali bojo kula. Nate sampean krungu kula geger? Mboten nate. Lah, mangkane niku kedah hati-hati. Enten akeh ya dipangan akeh, enten titik ya dipangan titik. Mboten usah usul-usul. Bojo kula niku anu kualikane lho, Bu. Ancene kula niki ngerti bojo sampean Kula niku niku namung mampu tuku kerupuk bojo kula njaluke iwak endhog. Kula lek mampu tuku endhog bojo kula njaluk iwak daging. Saniki ngeten. Sampean sinom. Sampean riyen dijodhokno napa cinta sampean kalih bojo sampean niku mboten dijodhokne. Kula niku malah padha senenge ngoten. Pacaran niku pun meh 10 tahun. Loh. Wah, nggih kaya waktu pacaran niku nggih endi sing wonten nggih niku sing napa dipun nikmati. Terus berjanji seia sekata membangun rumah tangga donya akhirat niku wonten malah cap jempol getih kula niku. Masalah sampai ngoten. Tapi sajane mboten sangoten. Sing penting niku bukti. Gitu. Sampai sebagai orang laki-laki kan dadi imame rumah tangga.
mestine carane ya napa bertanggung jawab amre rumah tangga niku tentrem, bojo sampean mboten cerewet, mboten sampai kekurangan. Nggih. Tapi niku mau Pak nggih. Syaratnya kan kedah nyukupi nggih. Nggih. Nah, nggih. Niki mapan kebenaran dawuhipun Pak Karman menika kan sebagai wong lanang kudu iso nyukupi kebutuhane wong wedok to. Nggih. Nah, nggih. Nyun sewu gandengane amit nggih. Nggih. Anggen kula mertamu wonten mriki wau sepisan ngabaraken kawilujenganipun Pak Karman kali Bu Warti. Nggih. Rahayu sedanten to? Nggih, nggih Mas. Nggih mapan kebenaran. Niki loro-loro gawe kula badhe memenuhi kebutuhan bojo kula, Pak. Oh, ngoten bagus niku. Nggih niku. Karena kebutuhannya dereng wonten kepeksa kula nembung utang. Niki mboten njaluk lho Pak, kula utang saiki. Oh, ngoten. Pun. Tapi sayangnya kasep. Cara sampean wingi mriki dhuwit niku enten. Lah wingi sonten pun dianu ponakan kula keng dusun niku Mas 15 juta. Mas nyun sewu nggih. Nggih. Cekak cingkrange, cekak cukupe sampean iki wau ajeng utang dhuwit ngoten. Riyen dereng nyaur sampai sakniki dereng dibalekaken kali bojo sampean. Bu Warti. Bojone tau utang. Iya, nang aku. Enten lah, kula kan nggih mboten minggat, mboten pindah sepundi kan nggih tetep dados tanggane jenengan. Mun kuatos mangke nggih menawi kula sampun gadah kaya, sampun cekap, nggih kula sawuraken dhateng jenengan ngoten. Ya apa, Pak? Ngoten. Tanah kula enten desa niku kan ajeng kena landasan. Nggih. Mengke nek tanah kula niku payu kula utangi. Nggih, ya napa sabar. Gek niku tahun betah kula niki dinten iki den benjing atas minggu ke depane kedah wonten, Pak. Lek saniki mboten enten, lek wingi cara wingi sampean mriki enten. Nggih, Pak Karman, nggih Bu Warti nyun sewu. Nggih, niku lho, Ibu. Napa? Jenengan tasik ndamel agem. Nah niku lho. Napa niki? Nggih, gelange mawon gampang copotane lek ali-ali kan pun rapet niku. Ya apa, Pak? Kula tembung kula gadah. Delok sambatane kaya ngene, Pak. Mboten dangu pun sak niki utang jeng biyen pun kula wangsulaken. Saestu lho niki senes gelang Mas. Loh, lah gelang napa? Sepuhan. Ampun ngoten to, Pak. Kula percatos nek Ibu Warti menika gemi tiyangipun dan gampang mboten sagetan ngoten to. Nek ndelok sambatane, Pak aku iki kok gak mentolo ndelok kaya ngene iki. Terus nyopo nek gak mentolo? Ya apa nek dikeki? Lho gak apa-apa kekno, gak apa-apa. Lho sampean aja muni ngono, kok koyoke ngelulu ngono. Lho gak apa-apa, nulung wong iki ento. Saiki ndelok kondisi dan situasine. Iya, Pak. Iki arek iki sik enom. Sik kuat. Awake dhewe wis kaya ngene. Iya. Apa umpamane ana gerang ngelune, apa gak gerang iku dilorot. Lha iku sampean utangno. Iya nek ndang disaur nek gak. Saestu Pak, benjing kula sahur lan kula tambahi bonus donga kagem jenengan. Pak Karman lebuan kula dongaaken jenengan enggal. Mboten perkara ndonga niku kula saged ndonga dhewe. Lho dereng mesti kula nggih mandi. Sampeyan nggih sampean ndonga dhewe ya apa carane rumah tangga sampeyan iki iso cek gak gegeran. Mboten gegeran. Nggih pun ngapunten nggih Pak niki sangat mendesak dan urgent sekali. Mangke nek kula saged jenengan saged ngambil niki kula pasrahne bojo kula tak ndang enggal-enggal sregep nyambut damel ngoten lho Pak. Pun saniki ngeten mawon Dik nggih. Nggih. Sampeyan nyambut gawe mawon sing temen. Soale perkara gelangi bojo kula niki kan mboten angsal kula tuku dhewe mboten. Niki riyen ditukokne maratuwa. Nggih, betul. Pak, dados sekake jenengan mboten saged ngutangi. Ngapunten nggih. Sepuntene Mas nggih. Wonten ta? Kula mboten tega tapi bojo kula mboten. Lah napa getun? Lah jenengan mboten saged napa nyili teng kula mboten getun mengke. Lah kula mikir awak kula dhewe mawon bingung nggih. Nggih pun nggih mboten napa-napa nggih. Nyuwun tambahing pangestu mawon nggih Bu Warti nggih. Nggih. Pak Karman jenengan sampun pindah saking mriki. Kula pun cocok nggadah tangga jenengan. Niki nek diutangi blak kotang terus terang lek wonten nggih wonten lek mboten wonten nggih mboten wonten. Kula sajane ten mriki nggih mboten patek betah wong bendina krungu wong gegeran. Nggih dipun betah-betahaken. Nyun sewu kula wangsul mboten pamit nggih. Nggih. Jana
paribasane aku eling karo kawitane piye maneh wong urip akeh cobane sapa ngerti yen bakal kaya mengkene bangkombang perahu kente kaki sambang sapuke ilang mampir mas awet aku ana perlu jeneng kula iku paribasane aja lali karo kawitane pancen iku mas dadi jalarane ning saiki eling kewajibane janur gunung iku paribasane ketinggaran siji karo biyen mbok yo eling karo kawitane yen kepenak saja akeh polahe woe ngaren iku paribasane aku eling karo kawitane piye maneh wong urip akeh cobane sapa ngerti yen bakal kaya mengkene bangkombang perahu kente kaki sambang sapuke ilang mampir mas gah aku kok wegah mampir to mas awet aku ana perlu jeneng kula iku paribasane aja lali karo kawitane pancen iku mas dadi jalarane ning saiki eling kewajibane Pak, sampean niku nang ndi ae sih? Ya ngurusi Manuk. Enggak, aku gak pate hobi manuk saiki sana. Biyen kan aku sering ngedusi manuk. Heeh. Saiki manuk iki kukrus sae gak tau ngurusi. Ya wis, gak ngurusi manuk wis. Iya. Iki lho. Caretane wong-wong kos-kosan aku ben ngomong apa? Bambang iku aja kayak kesempatan kos kok gini, Bambang. Apa? Loh, biyen iki tau Bambang iku. Iya. Telat 5 wulan, terus ngalih gak bayar, balik maneh. Saiki telat maneh. Bayangno. Gak greget to lah. Bambang iku. Perbarane gede lho arek Ian. Ya mbo. Padahal ya meneng ya kata. Lah emang kan iku. Aku paling gedeng karo wong-wong ngene. Catatan iki lho. Selon, sing nunggak sapa iki sing nunggak apa iki? Sing kamar nomor 8 iki lho. Lho, iki lho. Pirang wulan iku? Terus 3 wulan. 3 wulan. Ya. Kamar nomor 8. Terus iku? Nomor 8 kok apa maling? Hah? Kok kembrono iki?
Oh, kos-kosan iki lho, kos-kosan. Oh, kok iso. Delok iku. Kos-kosan nomor 23, kamar 23 gitu lho. Nah, jalan. Sapa sing ngono kono iku, ayo. Pedes. Yo. Guyon, Pak. Pancene yo pedes temen wong gak tau gelem bayar iku kelakuan koyo pedes temen niku. Aduh, Pak, aku ki nek gak guyon mek semen iku, Pak. Iya. Gak enak. Saiki lho ya. Ngrasakno yo awak dhewe yo duwe anak yo gak tau mrene. Dadi yo guyon loro. Iya tapi yo jagane arek-arek iku ae nyebutkan ya kaya ngono ya apa. Ana kancane kos-kosan gak bayar ngono. Kusinan karo icap iku diani ae. Setorane luput. Nah, ya apa? Bensine kan tetep pakai bensin. Nah, makane iku. Jane sing iki pertama iku sapa sih? Arek kos-kosan sing ngekos. Wis budak kan. Tapi yo Kak. Salam. Waalaikumsalam. Gak buka kos-kosan yo nyambut gawe apa? Grutak-grutuk wae loro. Grutak-grutuk loro yo wis kusinan wae insap ae. Iya maju dising. Wis ta. Lapo arek gremeng-gremeng. Lapo gremeng-gremeng. Ngomong. Ya ngapunten Pak Juragan. Oh, Pak Juragan iki. Lah, Pak Dauke. Pak Dauke. Oh, Pak Dauke. Kula niki nyambut damel teng sampeyan. Iya. Mboten bejo Pak Juragan terus kula niki bejo nopo? Dauke. Dauke. Anu tunggale kok engko iku lho, terus Dauke. Iki nek wong nang medhut pengusaha iki profesional. Kos-kosane akeh ngene iki dikenal wong Dauke. Tapi nek nang gone Medura katoan. Oh, katoan. Tapi nek nggonku apa? Dagangane akeh. Oh, Dauke ku. Dauke ya dagangane akeh. Dagangane ngono. Ya apa? Laporanmu ya apa laporanmu? Nggih, kan bulan iki Sing ngomong iki aku takon. Aja gegeran ta lah. Wong ngomong ae lho kok ya. Kan asile mesti rame ya. Niki isep niki. Kok iku setara omong apa setara dhuwit? Nggih. Sing ngomong awakmu apa aku? Sut tak wong loro, sut. Awak meneng. Ya wis. Sapa sing menang? Sut. Lo menang awakmu. Menang sapa? Menang Kusnan. Wis kan lo loro meneng aku tak ngomong iki. Ya napa sih? Sampe lak melok sut nek ngono. Wis Pak, iku cek laporan. Penunjuk kali jempol niku menang pundi? Jempol. Ya menang jempol. Jempol. Oh iya. Ya menang. Jadi ngene, wong telu homai, hom pimpalai kambreng. Unyil pencing. Enten iso iku lho. Juragan ijak. Ngapunten sak derenge. Soale kula kali isap niki wau nggih pun dugi tenggene kos-kosan niki. Kos-kosan jenengan kan kuwatan. Ya. 20 lah ya. Sing kidul gang kaya akeh sing nunggak. Ya apa kon? Tapi nggih ngapunten niki enten lar sing banggel mawon. Pun 4 bulan iki. Joni niku lho. Sapa? Pun nek ditagih mesti gegeran men kali bojone. Lah kon sebagai sapu regel ya apa kon? Napa kok sapu regel mesti Pak? Sapu regol. Kon dadi anak buahku mosok kok gak iso ngomong. Lho kula niki dados centeng pun pirang taun. Ah iya. Kan pun pinten-pinten taun. Waran Dauke ngomong. Kula niku pun kula kereng isap niki sing gandoli mawon. Nggih sakno niku. Ini Bu, jangan-jangan ini aku curiga. Jangan-jangan tagihane beres. Sing gak beres iki nek ngene kene, nek kene arek loro iki. Iya. Nggih Kusnan niku. Oh, ya ta. Ayo. Nggih diutang niku. Ten omah damel Ono aja lambe cucukan lho. Lah iya ngono. Lah kok ndek ingin nukono bojomu ali-ali iku. Lha kan bayaranku dhewe. Apa aku nggawa duit kos-kosan iki? Wah, ya mungkin aku lho nggawa duit DP. Lah ya DP iku duit DP-ne kos-kosan iku sih. Olah apa? DP apa? Tanggapan BEM. Wah, tadi opo Kon niku barang. wingi perkara DP gek ujub boleh DP. Wah, ada DP ta? Niki, insap niki. Pun ya napa? Ya terus sebagian iki teng insap. Ya, niki totale niki
ten Pak Karman sing kali Buwati niki pun bayar. Terus sampai wulan iki lho ya. Nggih. Niki ten Pak Hadi niki pun bayar. Nggih, terus niku Rosid nggih bayar. Terus niku napa Abah Cipto. Niku apa? Abah Cipto duwe tambak kan lapo kos iki? Ngekosno anak buahe, dikosno kene. Ya jelas beresin Abah ku jelas. Beres. Transfer kok nang aku kok ya. Lho, bendina ya dikirimu. Sampeyan nggih sampeyan ditransfer lewat sampean? Iya. Ya berarti iki gaya aku. Enak ae. Ngawur ae. Dewe. Nggih, Pun. Estrine. Panas pagi. Pun. Ya lek niki dikerengi ae, Cek. Nggih. Kene, Cek. Ndablek apa maneh aku gak Nur ngerti. Kolis niki mungkin pun bayar. Terus sapa kok? Sapa sing duwe bojo jenenge Eni? Heeh, iya. Niku lho. Bayar. Niki jadi enten 10 wong sing pun bayar. Sabto. Sabto. Iya. Monggo lho. Oh niku mbaulet dicecil. Sabto sing ndi akeh lho jeneng Sabto lho. Nggih. Niku kan kamare 500, tiket 10 dadi sampean trimo 5 juta. Beres berarti. Nggih. Kantun 3,5 juta. Ya ngapunten sak derenge. Soale bibik kula wingi kan sakit. Lho saiki ngaku lho. Kandhani kok. Nandhak nggih. Sik isap 10 juta, Bang. Nggih. Sapa ku sing bayar? Lho, sapa ku, Bang? Lho niku wau sing ten kula. Oleh piro? Juta kali Gusnan. Oleh 10 juta. Nggih. Komisimu. Lho. Ane ngoten, Pak. 500 rupiah. Pun mboten enten 500 rupiah niku. Engko isi lah ya. Nggih, paling enggak nggih 500.000 lah. Wis syukur gak apa-apa. Nggih, Pun beres. Kos-kosan sak wulan kok pek. Lho. Iya. Kan 10 oleh siji. Pun suwun kula nggih. Napa? Kau ngekosno ponakmu iku ya apa? Oh niku ah. 500 iku. Oh nggih. Suruh gak bayar, kata kamu isi. Kan rimo. Panjenengan saran ini kan pun beres. Lah, kula tak istirahat. Ngono. Iya. Ya wis kono. Apa ya apa sing gawe dhewe ngono hitungan ta? Lho, ya napa kula kon bejo, kula gansal juta. Lah, sing 3,5 kan gawe. Setengah teng jenengan, sing 1,5 juta kangge bibik kula sakit. Lho, ya apa? Bon. Apa jare ibumu wis gak ngerti aku. Bon, Pak. Bon ya tak ibu malih, mboten ngarep disukani kula nek teng ibu, Pak. Kula ya tapi wong teng sampean. Duit 5 juta sing 3,5 gawe sapa? 1,5 gawe iku lho entek, gak setor blas. Sik. Iki nek kon bon tak tulis gawet dhewe kene. Ampun, Bu. Kula isin kalih insap niku. Soal insap mboten kenekan gane kampung nih kondo-kondo. Woi anak. Lho. Apa? Kondo ngomong ae. Utang gak nyolong kok wis. Utang kan nyaur. Pokoke hitungan dhewe lah hitungan. Pokoke adik gak bayar tak potong bayarmu ngono ae. Napa-napa. Kon nggih. Ya wis, istirahat tak kono. Lah ngene iki apa? Arek isu niku panci. Ngono iki apa? Ya apa gak setor malah utang. Lah iya. Kos-kos lah bangkrut sesuai ngene iki. Aku kate arisan Pak iki, Pak. Ngono. Wis aku tak ngecet-ngecet iku sing iki duwe gawon, Pak. Aku bawa iki tak arisan. Sing gelangsing iki. Hah? Sing gelangsing wis telepon lah. Wis. Dulu kos-kosan aku nggo gelangsing ta wingi tak tandai. Wis, Pak. Oh iya wis. Tak jepreti kok lho. Iya. Rifa. Dalem Mas. Lungguh. Lah aku wis lungguh nang kene. Iya. Ana kesempatan dina iki aku kate nari krebek bare awakmu. Nari krebek ki maksud sampean iku ya apa sih, Mas? Tak rasa-rasakno ana sing luntur awakmu karo aku. Sing luntur apane? Kesetiaan. Lho,
Kesetiaanku ya gak luntur lho Mas. Wong aku ket biyen ya wis nang omah ae. Kurang apa? Sampeyan njaluk apa-apa ya wis tak turuti. Aku ki trimo meneng lho Mas. Sampeyan wis tak kandhani bolak-balik, gak usah kumpul ambek kanca-kancane sing ngono-ngono kuwi. Oleh sampeyan kadang-kadang rong dina gak mulih. Sik senengane sik nanggone apa ya nang nggon-nggon sing senengane wong ngombe-ngombean, barang ngono ku lho Mas. Mbok yo rada dilongi ngono lho Mas. Terus nek aku kumpul karo kanca-kancaku gak oleh, kamangka kanca-kancaku iku mau nek kanggoku lho. Iso kenek gawe hubungan nyambut gawe bik menawa aku iso entuk kaya teko hubungan nyambut gawe lho. Nyatane sampai saiki sampean yo ora cekel gawean ngono lho Mas. Oleh mek kumpul-kumpul ngono tok. Aku yo sepurane lho Mas yo. Aku nek ngene iki yo nek mergo sampeanku naker kebek ku maksude apa? Nek naker kebek karo aku maksude dikongkon ngene-ngene sing luwih akeh yo sepurane aku yo ora iso Mas. Kok iso gak iso? Tapi nek kudune sampeanku nek duwe kanca, nek kirane kanca iku mau rodok-rodokan yo golek kanca liyane lah sing apa yo iso ngekeki apa keluwian kanggo awake dhewe ngono lho Mas. Dik, dalem Mas. Aku ki nek perkara cinta ki aku ki ora perlu ditaker kebek, ora perlu ditaker kurang. Percaya? Aku ki cinta banget ambek sampean niku. Ket biyen lho Mas. Tresnomu pancen wis kanggoku gak ono ukuran. Iya, tapi sampean ojo muni ngono, gak setia ngono ku lho Mas. Lho iya nyatane aku bolak-balik lu ngomong ya. Sampai dina iki lek iso nangke ono. Aku butuh duit 10 juta. Masalah iki sing 10 juta ku duit endi neh. Mas-masanku ki lho wis entek, karek ali-ali intil-intil iki tok lho. Aku njaluk duit nang ngene awakmu iku cateten kabeh. Aku ngerti kok. Jumlahe pirang lah aku ngerti. Cateten kabeh. Wis ta lek rewang-rewang. Mosok sampean ngerti jumlahe? Rewang-rewangan ndungono aku duwe rezeki tak kei kabeh. Lek perlu tak punjuli. Masalahe suwine sampean njaluk ngono kuwi ambek rezekine sok kapan iku sing gak kena ditaker Mas. Jenenge wong usaha. Mas, wong jenenge sampean ku bojoku. Awake dhewe iki bobojoan rumah tangga. Lah nyapo kate ditang-itung nyapo tak dicotat-catet. Aku rumangsa dadi wong lanang iki lek mau njaluk dhuwit nang wedok wis tak anggap aku utang nang bojo. Wis. Sampean eling? Iya. Catetan? Ya wis. Oke lho ya. Oke. Saiki sing naker aku apa sampean? Loh, aku ngono wong lanang. Nah, aku gak mau turuti ya terang-terangan ae berarti awakmu wis gak gelem ngajeni karo aku. Lho ya ora ngono Mas, fungsine wong lanang iku kambek wong wedok iku jarine yongku biyen. Nek omah-omahku dadi kanggo imbang-imbangan, gak kanggo ambles-amblesan. Loh, ngono lho. Rumangsamu terus awakmu rumah tangga karo aku terus ngamblesno awakmu ngono ta? Gak ngono. Lah kabeh terus amblas e. Saiki yo, sawah mendung wis ilang. Wis kadol. Sawah lor sekarek separo. Omah iki nek gak tinggalane sepurane ya Mas. Nek gak omah warisan nek gak tinggalane wong tuaku. Sepurane Mas. Isok ta sampean bangun omah gede kok ngene? Oh. Apik koyo ngene. Ngono ya. Ya sepurane Mas. Iya, gak apa-apa. Ngenyek karo aku gak apa-apa. Aku gak ngenyek sampean Mas. Aku ki mak njaluk mandeko. Mandeko. Aku ki jek sayang ambek sampean, Mas. Aja mau kongon mandek. Nek wis ditewancini niatku mandek, aku bakal leren total. Iya. Bisa nuruti karepku. Kayak ono kesempatan aku modal ono, aku tak usaha. Ngono. Nek wingi-wingi ono kegagalane, pancen wong iku kan ya gak iso sih. Wong duwe pikiran terus moro-moro berhasil kan ya ndak ngono sih. Bolak-balik sampean gagal. Apa sing tak harapno? Janji apa sing arep mbok janjekno karo aku? Sampean janjane apa ambek aku? Ngono ya. Iya. Mas. Nah aku nek ngeculno maneh, aku wis gak iso, Mas. Aku wis mentok. Sepurane nek sampean mergo gak dituruti,
sampean areke lunga areke ngalih, ya gak apa-apa wis. Aku tinggalan gak apa-apa. Ya. Omonganmu kayak ngono, Dang. Lah sampean wis gak kena digandoli, kongkon mandeg gak kena. Dek Rifa. Sepurane. Nek umpamaku ngungkap perkara awak dhewe tangga, aku gak nemoni kebahagiaan rumah tanggaku bare awakmu. Ya wis nek gak bahagia ya wis ayo pisah wae. Gak apa-apa, Mas. Wis tak pikir omonganmu pisah iki. Iya wis. Aku wong lanang lho ya. Mau tantang pisah. Iya wis, Mas. Jono, Dik. Jono ya. Iya. Kon ro dhewe biyen aku ya apa? Kaya apa biyen? Ya sik tetep ae kaya saiki. Untung-untungan aku gelem ngerabi awakmu. Wong wedok mandul lho kaya apa? Mas, gak kualik ta, Mas? Apa? Gak kualik ta? Kualik ya apa? Ya gak untung-untungan sampean oleh aku. Sampean kurang apa? Donya brondo kabeh wis tak cukupi, panganan wis tak cukupi. Kurang apa sampean njaluk apa wis tak turuti. Aku wis kesel, Mas. Aku takon bare awakmu. Wong rumah tangga kebahagiaan rumah tanggaku ana sapa? Ada kehadiran keturunan anak, Dek? Sakmene suwene iki. Ngerti. Anak toh? Iya. Sampean nuntut anak toh? Iya, Pak. Ya wis. Aku wis ora iso ngekeki sampean keturunan. Wis sampean saiki lunga teko omah kene ya ora apa-apa. Mau usir. Mergo aku wis gak iso ngekeki keturunan sampean. Ya. Aku wis gak kuat mbok gawe cara ngene bolak-balik njolak njaluk duit. Aku wis entek-entekan. Padha. Wis. Berbang sama aku terus kenaan ngono ta urip nang ndi kene ngono. Ya wis. Ya wis to, Mas. Wis mbok pikir temen? Ya, sepakat ya. Lho sepakat. Sing golek surat kono apa aku? Aku. Oh, awakmu? Ya. Matur nuwun. Nek kowe ngono. Wis, Mas. Lho iya. Taman ngali ya. Apa sing butuh sampean gawa-gawanen? Lho tak gawa sing pakaianku sing gendeng. Gawanen nek gak iso tuku. Timbangane nang dalan gak iso tuku. Duwemu ya kuwi. Wis ta. Wis mbok pikir temen ta iki. Wis, Mas. Nekat kon iki. Lho, wis. Oh iya. Gak apa-apa. Gak apa. Ndi tas iki? Tas ndi biasa? Ya golek dhewe lho, wong arep lunga kok. Iya, wis mbok pikir temen ta. Ping piro sampean? Njaluk tak gandoli. Aku gak gandoli. Enggak. Gak perlu kesempatan. Gak perlu? Gak. Nyikir ya. Aja mbok golek aku ya. Gak pamit. Aku saja nih. Tapi aku wis gak kuat, Mas. Aku nek mau tinggal terus. Tapi nek terus aku yo gak kuat. Mending sampean tinggal wae gak apa-apa, Mas. Assalamualaikum. Bule. Lah apa ndok kok nangis? Bule. Ana apa? Ana apa ndok? Bojomu. Mas Jono. Apa? Aku ngalih bule, aku gak kuat bule. Kon ngalih ateges. Aku njaluk cerai. Aku njaluk pisah bule. Apa sih bojomu apa sakjane ngono? Lah njaluk dhuwit meneh 10 juta meneh lho bule, sawah ronggon wis ilang. Apa meneh mas-masanku ya wis entek kabeh bule kale cincin iki. Berarti bojomu besok mari kelakuane. Gak gelem mari kok bule. Warana mau nantang aku jarene tak kerkebek. Awakmu saiki wis gelem gak ngekeki dhuwit aku. Ya aku pilih pisah bule. Aku timbangane uripku engko tambah suwe tambah kelolor-loro. Wis pompong awakmu ku sik enom ya gorong anak-anak. Digelor ati wong lanang ya ana yene awakmu ya wis kuat ya to. Pirang-pirang tahun tak rasa-rasano bule. Tapi rasane ditinggal bojoku sajane ya susah. Ya rada isin sampe tangga masuk perkara ngono aku gak iso ngatasi tapi nek tak terus-terusno engko saya suwe aku malah tentekan malah soro uripku bule. Sing lakoni ku awakmu wis lek keputusane awakmu ngejak bisa menurutmu yang terbaik ya wis gak apa-apa wis dilakoni. Gak apa-apa ya bule, aku gak salah ya bule ya. Gak salah. Saiki wong wedon dhisik sing kuat ket kemanten nganyar sama Yamene gak nyambut gawe blas. Gak duwe aku blas gak nyambut. Entek-enteki ya to koyo ngono. Penggaweane ngombe, main ya to. Aku ki bingung bule. Ditinggal Mas Jono ki antarane seneng ambek susah. Aku ki bingung ngrasakno atiku dhewe bule. Ya wis iki aku maksa jane atiku ku yo sik seneng karo Mas Jono, tapi aku gregeten. Ya wis gak apa-apa wis. Engko awakmu iso ngatasi kabeh. Sebab iki wis keputusanmu wis mantep. Wis tak dongakno awakmu ku oleh jodoh wong sing temen, sing tanggung jawab, ya sing iso rumah
tanggamu ku ayam tentrem kaya wong liya-liyane kaya ngene. Jodoh ki urusan kok boleh. Aku sing penting aku iso luar. Iso luar, iso bebas teko apa ya? Bolak-balik diancam, jaluk-jaluk dhuwit kaya ngono-ngono kuwi boleh. Ayo saiki metu melok bulik. Anu ngemol blonjo-blonjo kono. Foto bulik mau. Awakmu ku jek sumpek. Enggak, jek sumpek. Ayo aku ke susah. Kono bulik. Kono bulik wis awakmu njaluk apa yo? Emang kudu sampean kalong kowe eman-eman. Enggak apa-apa, ayo. Ayo wis nang salin kono. Boleh aku ki susah lho, boleh kok sore. Gak susah, Om, gak susah. Kudu seneng. Ayo tak seneng ayo. Ya wis. Ayo, dijak rundingan mbek wong wedok, diomongi wong wedok, gak betah nyingkri. Ngene iki ya apa? Iki engko nek dilungkas ditagih maneh, sapa iki sing semaur? Gak sumpek aku ngrasakno wong lanang ngene iki. Dek. Tekan ndi? Ya usaha wong jenenge rumah tangga. Aku lek wis tau ngomong sih, bagaimanapun aku tetap bertanggung jawab anane roda perputaran rumah tangga dia termasuk melonjo sampean ora ketang masih tak utang-utangno. Tetap aku memenuhi kewajibanku sebagai kepala rumah tangga. Tapi ya sepurane Cik durung oleh utangan iki mau. Lah, jarene usaha. Endi? Ya jenenge usaha. Ya hasilnya ya usaha iku mau, tapi nyatane. Ayo usaha apa sampean? Usaha golek silian. Golek silian. Iya. Gak ngarah oleh, Mas. Wes mumet iku wis tak utangi kabeh. Lah sampean wis diutangi sampean. Sampean wis berpikir negatif ngono mestine ya melok ndonga. Setelah sampean pikir, aku utang Kang Jo, Pak Man, Pak Di, kuwabe wis mumet tangga-tangga Yuni, Yusiti, suwapa tak utangi kabeh. Terus sampean teko utang gak ngarah diutangi mergo gorong tak sauri. Ya lek anu tak golek utangan sing liya sing gak cuma nang ndi sampean barane sampean yo kuper. Kancane yo gak akeh. Ya tapi kan yo metu-metu nglembroke ndek omah. Ndelok yo aja ngomong ngono tadi jenenge perjuangan masa-masa sulit ini adalah masa-masa yang justru kita harus bisa saling mengerem, saling mengendalikan emosi lah ngono. Sampeyan ngomong perjuangan aku ya wis gak kurang-kurang ngewangi sampeyan, ndukung sampeyan yo nyupport sampeyan. Saiki ngene perjuangan apa? Ayo saiki ngene budal berjuang ngono sampean nggawa lenggis aku nggo gangsing. Iku ya berjuang iku ya an. Yo cuk sampe auto bilah minta lek masih senajan awake kekurangan sing kaya apa, tapi aja ngalam, aja sampe ngakoni. Wis gak apa-apa sampean ae sing budal, tak sangoni gangsing mbek lenggis. Kono buka toko. Moh Dek, sampean niku kaya wis gak iso menyemangati seorang suami. Yo karuan ngono wae sampean, kepuyi wong iki kapok. Ya apa Dek? Kepuyi wong. Tega temen tega. Yo gak tega ngono sampean tak omeli tak omong sembarang kali dilok-ngelokno aku sampai cerewet-cerewet. Ya pancet ae gak ono perubahan. Wis ngene ya Dek, aku njaluk sepuro bekno pancene selama iki usahaku durung iso mencapai apa sing sampean karepno, tapi aku wis optimal Dek. Tidak hanya maksimal tapi optimal Dek. Lah ya wis optimal yo gak oleh apa-apa, ya usaha rono rene usaha utang ngene gak iso percuma sampean. Ya mbok menawae kate mangan sepuro aku. Mbok menawae pancene Gusti Allah tulung ngijabahi awake dhewe urip mulya. Wis gak usah kakean teori, gak usah kakean ngomong. Aku dadi bojo sampean wis suwe kok yo gak betah aku. Tak betah-betahno gak betah, tak sabar-sabarno yo gak sabar. Wis gak kuat aku, Mas. Wis pompong dorong jero, Mas. Aku pisah ae wis. Loh, Cik, Dik. Wis tinggalan aku. Ojo ngomong kayak ngono. Ya nek aku sampean sing tak tinggal. Sarah. Apa? Ralat ngomongin sampean iki, Mas. Wis kan ralat-ralat. Enggak, aku cek tetep terus nombar sampean. Kurang tak pikir tak walak-walik sembarang kali. Sabar. Aku tak usaha maneh. Wis gak kuat aku, Mas, gak kuat. Wis aku tak iku wis tak siapno klambiku. Mulih aku. Loh, Sarah. Iku menggak emosi sih.
Walah. Nun. Monggo. Oh, Cak Kusnan. Ya apa? Janji kos-kosan bayar. Alhamdulillah. Anu, Cak Kusnan. Ya sepurane sadurunge engko nek gak salah insyaallah jam 7, Cak. Semoyo maneh. Ya pancen keadaane koyo ngene, Cak, ya apa maneh, Cak. Wah. Di toleransi sithik po. Aku gak kurang-kurang anggonku usaha, anggonku golek utangan, malah barang-barang sing pengangguku ki tak sik kurang. Toleransine awak dhewe sik kurang. Kakek narasi, Gus. Lah iya. Ngandani awak. Omongane esuk dile sore menjeng ta. Lah iya, awakmu yang ngene iki gak tegas. Dikai kesempatan. Buktine yang ingkar janji man. Ngene iki iso sabar awak. Wis, pokoke nek awakmu gak bayar, saiki wis ngalih. Wis ayo. Out. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh nggih Pak D Karman. Nggih, kula sing kos sebelah niku kok ruwame enten apa niki? Lho kepireng ta sampean? Lho nggih jelas kepireng wong tangga jejer ngeten kok mboten kepireng ya napa? Niki Cak Kusnan kali Cak Insaf. Wong biasa kula nggih. Kusnan sing biasae ten sampean. Oh, nggih kula nggih tetep eling. Ya trone kos-kosan nek sampean kula lakoni. Terus niki ya napa? Sportif lah niki. Doni niki. Nek ngomong esuk dile sore menjeng. Iten. Pancene akhir-akhir niki rumah tangga niki rada ruwet. Nggih. Dadi bendina niku geger mawon. Sampeyan bayangno. Sampai nek duwe bojo wedok cerewet. Sing wong lanang ra tambah judeg bingung sih. Lho. Nek perkara rumah tangga, nggih. Kan mboten enten hubungane kalih bayare kos-kosan niki, Pak. Lho, jelas enten wingi niku Doni niku pun ngomong kali kula. Terus nek dhuwit niku pun disiapno kangge bayar kos-kosan. Lah terus? Tapi dhuwit niku dijogo kalih sing wedok. Ra ngono ta, Nggih, anu Pak D. Lah mestine Doni niki lak saged nyengitaken kanggo bayare kos-kosan niku. Empun disingitaken enten kaos. Sik semerep mawon. Sik semerep. Bojone niki semerep mawon. Pancene bojo sampe bojone Doni tapi kula nggih anu pinter golek dhuwit. Kula semerep. Ya bojone Pak Doni niku. Nek kalih dhuwit niku lho pinter goleki dhuwit. Cak Kusnan barek Cak Insaf iku mau tak kira ya dibayarno sampean. Wong pancen buktine mboten e. Engko lah wis dibayarno tapi sampean gak ngakoni gak ono pitansine ngono bae. Apa durung pitansine sampean malah nuduh awak dhewe. Petang wulan. Iya, wis kate 5 wulan iki. Petang wulan 5 wulan niki. Sepurane ya Cak ya. Saiki ngene Dodoni. Nggih. Sampean kira-kira isone bayar kapan? Nyun sewu Pak D, kula tak kondo sak napa niku sak jujure nggih, sejujurnya nggih. Insaf barek Cak Kusnan. Ya gara-gara iku mbak menawa iki wis santen dadi nasibku, iki mau bojoku minggat ya. Lho. Wah, ya opo rek. Tetep tak bayar, Cak. Kekurangane kos-kosan sampean tetep tak bayar ning aku kayak ana tenggang waktu paling ndak ya 2 dina iki lah. Wah, sap niki stres sing jelas niki Pak Karman, kula tak ngomong kali. Nggih monggo. Sarene apa klambiku iku sampean copot gak apa-apa. Pak Doni niki sambate kados ngaten nggih. Gak wurunga kula kin ngadep tengene Pak Juragan kula. Nggih. Dipotong gian bayaran kula. Nggih saged ngeten. Sarene niki dhuwit kan digawa sing wedok kabeh. Nggih. Nek enggak ada dhuwit nggih sampean utangi napa niki. Ya napa sampean niku kula niki pun mboten pun Pak D. Keadaan kaya ngeten. Kula nggih minangka saksinipun Pak D Karman menika nggih Cak Insaf ya. Aku njaluk tepo selira iki Pak Karman minangka saksi sewaktu-waktu ana dhuwit gak awan gak sore gak bengi tetep tak lunasi. Wis janjimu tak cekel ya. Sampean ya Pak Doni ojo dipindho maneh atik mblenjani janji. Wis aku pancen ngelakno ngikhlasno nek bojoku njaluk pisah karo aku mbok menawa iki dadi lakune uripku Cak. Oh.